panjenengan Ki Kaji Purwantoro. Aja gawe sandungan. Kanthi jejer ing enjang menika kapetik saking Roma 11 ayat 17 ngantos 20. Kawaos aken dening Sudiana Pepantan Bulukerto sugeng midhangetaken. Sebab kratone Gusti Allah iku dudu bab mangan lan ngombe, nanging bab kabeneran, tentrem rahayu, sarta rena pirenan marga dening Sang Roh Suci. Awit sapa kang ngladeni Sang Kristus kanthi patrap mangkono iku dadi keparenge Gusti Allah sarta kajen ing wong. Mulane payu kita padha nggayuh marang apa kang dadekake rukun sarta mbangun dinangun. Kowe aja mbubrah pakaryane Gusti Allah. Marga dening pangan samubarang kabeh iku halal. Nanging ala tumraping wong yen pangane njalari wong liya kesandung. Mekaten Bapak Ibu sadherek ing Gusti ingkang rahayu, saben tiyang ingkang midhangetaken lan ngraosaken wonten ing gesang saben dintenipun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, remeh sanget menawi kita gesang menika namung menggalih bab pangan kemawon. Senadyan pangan mujudaken kabutuhan badan kita. Pancen pangan dadosaken pemikiran kita saben-saben rina wengi ora eling wektu supaya kecukupan ing saben dina. Mboten enten ingkang nyelaki bab menika. Ngantos kathah ingkang mimpang saking kersane Gusti, kathah ingkang nyumpeti pangane liyan namung mikirake awake dhewe. Prakara-prakara sepele ndadekake kita kedah tansah imut lan pitados bilih Gusti piyambak ingkang mencukupi sedaya kebutuhan kita. Lumantar pakaryan kita, pandonga kita, ego pratikel pemikiran kita, asring kita mireng lan mangertos bilih ing wekdal-wekdal menika tansah wonten pasulayan merga jualan daging B2 ndadosaken batu sandungan tiyang sanes. Amin.